cakil srimpet kabel. Kudune sing tak angkat kowe. Oh, aku mbak angkat. Ora ding gede kono. Wes cakile mati. Ampun. Ampun. Ampun apa? Sesuk aja ngene iki nah. Nyapa nyapa ta? Nyapa? Sesuk aja ngene iki nah. Lah nyapa? Mosok enek jane kok dicontoh si Panci. Cakil nek bongko. Ngono tok kok iso. Wes, dimengemu wes ta? Wes. Berarti terus lagune. Sik to, Mas. Apa? Ngono ki lho sempat-sempate mangan resoles lho. Lah moko untu lho, Mang. Diaturke lagune.